kompak. Oh, kompak. Nanggap wayang. Oh, bersama-sama nanggap wayang. Kompake wong 100 pira, penduduk dusun Lepu iki 100 pira iso kompak nanggap wayang. Oh, nanggap wayang dalange Ki Seno Nugroho Gendeng. Aku ki nek ora ngejak, ya kowe ki mesakake. Nek takjak lagi ki dalang digendeng-gendengke. Ya ora apa-apa. Lah nek dalang pancene kudu gendeng. Kok ora kok kudu gendeng? Soale nek ra gendeng ya anyep. Kok anyep? Anyep engko ra dosene kudu gendeng. Dadine iso guyu dhewe, engko nangis dhewe, disaur-sauri dhewe le ngomong. Lah kuwi kan gendeng. Nek ora tak ewangi gendeng ini ki kowe ora mangan. Yo bener.